Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng para siswa, pripun kabare dinten menika? Mugi sehat sedaya nggih. Para siswa, wonten ing pasinaon dinten menika Bu Eka badhe ngandharaken carane nulis tembang macapat. Sadurunge para siswa nulis tembang macapat, gatekno trap-trap utawa langkah-langkah cara nulis tembang macapat ing video iki. Cara kapisan yaiku para siswa kudu ngerti paugeran tembang macapat. Paugeran tembang macapat yaiku guru gatra, cacahing gatra utawa larik saben sakpada, guru wilangan, cacahing wanda saben sak gatra, lan guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra. Nah, para siswa, sakwise para siswa menika mangerteni paugeran tembang, banjur para siswa nemtokake utawa milih tema. Nemtokake tembung-tembung kang jumbuh karo tema utawa diarani kata kunci. Sampunipun kata kunci sampun wonten, ngrembakake tembung-tembung utawa kata kunci dadi larik lan jumbuhake larik-larik kala wau kalian paugeran tembang. Nah, menika kesimpulanipun nggih. Dadi siji kudu ngerti utawa mangerteni paugeran tembang, loro nentokake tema, telu nentokake tembung-tembung kang dadi patokan utawa kata kunci, lan papat ngrembakake tembung kunci dadi larik. Tulodo tema sing dipilih pendidikan. Gatra siji tembung kunci siswa dikembangake dadi para siswa ing jaman saiki. Guru wilangan lan guru lagune 10i. Purna gampil to? Wilujeng sinau, mugi wonten manfaatipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.